Bandara Gandawerdaya. Crep mati. Mati, mati. Ndara Gandakusuma mati. Ndara Prabakusuma mati. Ndara Gandawerdaya mayang. Ndara Gandung Gandaria ompong. Wong edan iki. Petro nun. Jayadrata kae dumadi saka ari-arine Siwara Kudara. Nggih. Matura bendaramu kon gecek godho rujak pola. Saniki. Iya. Aduh. Lagi sedih niku. Wis to. Sing ngakon aku rasa wedi. Oh nek sedih niku galak e. Wis ora mangkat tak cokro gundulmu. Oh nggih nggih nggih. Sembarang lagi, mangkat sani. Ngopo? Wah, ganggu aku. Asmu. Nggih, kula ngertos. Niku ya sedih. Kula niku ya susah. Ndara Jayadrata, Ndara Janaka wis iso nglunasi sumpahe nugel gulune Ndara Jayadrata ning jebul Ndara Jayadrata dereng pejah. Glundhung nyokot Cestri Sula. Panjenengan dipun dawuhi gecek mestakanipun Ndara Jayadrata mawi godha rujak pola. Wah. Asu. Yeah.
nadwar pandhan munsar non lur kekonang sorem sorot tan madang Tunggoro, Kangi Prabu Ndarawati. Iya, lalu timbalan yang ada bu, yang obat ini Kangi Prabu Pundadewa. Lalu timbalan yang ada bu, paduka Kanjeng Eyang. Miturut pawarta ingkang dak tampa peperangan Tegal Kuru Kasetra dina samengko ora ana ingkang padha ngadoni pupuh. Disababake Senopati saka negara Ngastina ya kuwi si Gardapati lan Wersaya. Narik marang kawigaten ing Siwar Kudarapa dening Si Arjuna nganti metu saka Tegal Kuru Kasetra aduh parane ninggal marang paperangan. Pawarta ing kaya mengkono mawa apa pancen kepara nyata Kresna. Ih, nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang. Sejatosipun menapa ing paduka ngendikaken menika kala wau apan kepara saestu. Nanging kula nuwun sewu sampun ngantos nepataken dhateng ingkang wayah ing Ndarawati. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula. Ngemotaken dhateng kadang kula kekalih Werkudara menapa dene Arjuna. Sampun ngantos pisah kelan Wadyabala, sampun ngantos nilar Tegal Kuru Kasetra ewadene mbok menawi krana mubal babal jiwa kasatrianipun ngantos Werkudara kan Arjuna mboten kiyat nampi penantangipun Gardapati mbah Wersaya. Tumunten engga dinten sak mangke dereng wonten keterangan. Wonten pundi papanipun kadang lupun Werkudara menapa dene Janaka. Dadi kabar sing tak tulung mawon apa pancen kepara nyata? Inggih, kapan leres mekaten. Gusti. Nek nganti kedadeane kaya mengkono, iki apa ora jeneng padha karo yen to Pandhawa samengko ora duwe kekuatan sebab tumrap Hyang Wirata kang dadi cagak tuwaing Kaki Prabu Puntadewa lan kang dadi senopati golagul saka Wadyabala Pandhawa tanonole kejaba mung putuku Si Werkudara padene Janaka. Yen to nganti Werkudara lan Janaka iki mengko ora kundur marang pesanggrahan, yen to nganti para Kurawa ngetoni senopati sapa? Sapa ingkang kudu dijagakake? Sapa ingkang kudu dijagakake iso nambak lakuning Wadyabala saka negara Ngastina? Kresna. Kagyat risang kapirangu bongong ginungkul ginampit gambit bong ginungkul ginampit gambit dosa ngreknaning bawono ya si tukang walang ati ong ong nun sewu yang miturut pemanggihipun ingkang wayah ing Ndarawati menawi mekaten pandanganipun paduka Kanjeng Eyang estunipun namung setunggaling saged kula aturaken sapa sapa kang kira-kira bisa nambak lakuning para Wadyabala Ngastina. Kula nun sewu sampun ngantos damel kejot ing penggalih paduka Kanjeng Eyang ingkang saged sak timbang sak bobot kalian kekiatanipun Arjuna menika namung nuwun sewu atmajanipun Nyai Janaka piyambak inggih menika pun anak kula Abimanyu Kanjeng Eyang. Dan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winah yuwing asepi sumimpen telenging kalbu om om Kresna wong mari ngadawuh monggo dina iki Abimanyu disingetake ana ing negara Wirata. Siji Abimanyu aja nganti ketok mergo bocah kae ginadang-gadang dening Pandhawa.
ing ngongko loro anakku si Utari ngedeng bobot. Lah nek nganti Abimanyu iki mung dijokke ana ing pabaratan apa ora jeneng padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Iya to yen Abimanyu mengko bisa unggul jerite yen to nganti kapupe ing rono Majalaka tan wurunga Utari anakku sing bobot mesti bakal gempal atine yen to nyumurupi kahanan kang kaya mengkono. Nuwun sewu Yang. Menawi saking panginten kula lampahanipun ingkang wayah pun Abimanyu menika estunipun namung nyiksa dhateng manahipun piyambak. Lho, Gusti. Kok nyiksa marang atine Abimanyu dhewe sebab apa? Jaran Abimanyu menika jiwanipun satriya. Monggo Abimanyu nalika semanten boten kendhat anggenipun angudi indak ing ilmu gayuh wuwuing kawruh inggih bab samukawisipun tegesipun boten ngomongaken babakan kawruh wreda tuwin lan tiping panggrahita nanging ugi aji jaya kawijayan miwah kasantosan menika tansah dipun udi dening anak kula pun Abimanyu. Mongko ing ginadhang wonten manahipun anak kula pun Abimanyu menika benjang menapa saged majeng wonten ing pabaratan langkung-langkung saged sinampiran minangka dados senopati jernyatanipun jiwa satriya ingkang kedah mekaten lampahanipun. Menawi Abimanyu menika dipun singetaken wonten negaring Wirata kula nuwun sewu mboten ateges kula menika mbujuk paduka Kanjeng Eyang nanging kula mesakaken dhateng manahipun lare menika bebasanipun wastra lungset ing sampiran sarah mumbing lautan mboten wonten ginanipun anggenipun gesang wonten ing Madawada. Kula kang saking menika kula nuwun dipanilah paduka Kanjeng Eyang nggih namung Abimanyu menika ingkang samangke saged nambak lampahing perjurit saking negaring Astina. Kaki Prabu Puntadewa piye menawi ingkang wayah ing ngamarta Kanjeng Eyang namung jumurung dederek kersanipun Koko Prabu Ndarawati. Jernyatanipun Koko Prabu menika sampun tinuding minangka dados pujangganing para Pandhawa. Awon selepat leres abang biruning para Pandhawa gumantung wonten astanipun Koko Prabu Ndarawati Kanjeng Eyang. Ya yen panjenengan kaya mengkono aku ya mung kari manut karo kersaning Kaki Prabu Ndarawati. Menawi Kanjeng Eyang sampun ngilani dinten mangke kula badhe utusan kadang kula pun sedewa swados sowan dhateng ing Wirata ingkang wigatosipun ngaturaken dhateng anak kula pun Abimanyu bilih Abimanyu samangke pinatah dados sinopati mangreh sangya para sata Kurawa yen pancen kaya mrene ati kersane Kyai Prabu Kaki Prabu Ndarawati eyangmu mengkari manut sedewa nuwun maring adawa Kang Prabu maju meneh nggir adikku cah Bagus Dewa. Carian buto lamun kawekasan ya kawis anggeni moyo wis anggeni moyo Wisnu Pratinto ong ong Stiwo iwang timbalan kau Prabu ojo wedi kangelan lumarapo marang negara Wirata sawise pangtone negara Wirata sira paringa mangandikan karo Ratma Jamu Abimanyu yen to dina samengko senopati ya kuwi wong tuane si Werkudara padene si Arjuna durung bali marang pesanggrahan kuwatiring para sepuh yen to nganti mengko Kurawa ngetoni senopati ora ana ingkang wani lan bisa nambak lakuning para sata Kurawa mula Abimanyu dawuhana supaya ganti marang ramane ya kuwi si Arjuna supaya madhek ana ing Kurusetra nggih ngestaken dawuh Kakang Prabu lajeng bidhalipun ingkang rayi benjang menapa ora ketang sambawa bercara lintang mangkata dina iki nganti apa kawan nggih nyuwun pamit Kakang Prabu Kanjeng Eyang kula nyuwun pamit sing ati-ati sedewa aja kaya bocah cilik putuku cah Bagus.
Sanggaring para panakawan radi tebih anggen kula sowan wonten ing sanggran randu watangan. Lah kok ujug-ujug pepanggihan wis rampung Ndara Sedewa njawil kali kula kali anak-anak kula. Enten apa Ndara? Enten apa Gus? Enten apa juragan? Kemarin kula cuma dong dawuh kok sajak wigati Kakang Semar. Kula Kakang Semar nderek karo laku ning Sedewa. Tindak teng pundi? Sowan marang negara Wirata, Kakang. Mangke riyen, napa wigatine napa kok sowan nang negara Wirata? Monggo niki mangsa perang, lah kok malah sampeyan ninggal pesanggrahan hajeng teng negara Wirata niku wigatosipun napa? Iki mau rembugan ning jroning pesanggrahan randu watangan. Kanjeng yang matswa mati ing Wirata goreh penggalihe. Koko Prabu Ndarawati uga semono. Bingung penggalihe klebu Koko Prabu Puntadewa. Merga tindak ing Kakang Mas Werkudara apa dene Kakang Mas Arjuna ing nalika semono ngladeni Senopati saka negara Ngastina ya kuwi Gardapati lan Wersaya. Nggih. Nganti tekan sprene durung bali Kakang. Mongko kuwatir penggalihe Kanjeng Hyang Maswapati apa dene Koko Prabu Ndarawati yen to nganti pendhok Kurawa ngetoni Senopati. Nggih. Ora ana ing kinari agul-agul saka barisaning Pandhawa. Mula aku tumuli diutus dening Negok menyang negara Wirata. Mangga riyen wigatine napa wigatine? Wis diputusake ora ana ing keduga nyuli marang Sinopati Pandhawa kejaba amung ya kuwi dina samengko aku dawuh kelawan anak Abimanyu supaya nyuli bapakne nambak lakuning para sata Kurawa ing bakal metu saka Tegal Kurukasetra Kakang Badranaya. Kakang Semar kok semu kaget. Mboten apa-apa, jan mboten apa-apa. Kula niki ming batur, kula niki ming panakawan. Nek oke-oke atur kula ndak malah kula mengke dikila nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Ya ming mak tratap ati kula duka niki perkara napa? Lah kok awak kula merinding kabeh. Aku ya ta tru. Wah, wis rasa digagas ora ngono perkara merinding kabeh kuwi. Barang Ndara Sedewa paring dawuh nek Ndara Abimanyu dikonyuli bapakne nambak laku ning perjurit saka negara Ngastina mbok menawa Ngastina ngetani ngetoni Senopati kok kaya mak tratap aku ngrungu ngendikane Ndara Sedewa nek Ndara Abimanyu kon maju dadi Senopati. Aku jane atiku maksir ning ora tak anggap kowe maksir ora gong aku mak pong iki senengane mbok ora bedani dhewe aku ora tau tak gagas terus Sasmita apa wae aku ora tau tak gagas men pancen mbok menawa ana ing Bratayuda iki wis werna-werna apa kae lelakone iki. Ha iya ning ora bapak glungu cengeling nganti kemringet kuwi. Mbok menawa le mikir banget-banget kuwi. Mau Semar nek metu kringete ambune pol-polan. Ya wis men ora apa-apa. Monggo, monggo Gus kula dherekaken. Monggo kula dherekaken ning sampean mengke ampun dangu kula nggih kula tak ming melu teng negara Wirata mawon. Napa sing diwelingkeng raka napa sing diwelingkeng eyang mang ngendikake dhewe ampun ampun dijak melu-melu perkara niki nggih Den. Yo Kakang Semar.
Oh,
Sukmo. Moksweng Driya Kang Raga sanggone tipo angler patra karandan kang belasar so potro karandan ngulasarso pranan nopo kapindo jang dinis koro Abimanyu nganti bingung nggone pun kakang ing pringgo dani napakake lawan kahananing pun kakang nggone sawetara mapan ana ing negara Wirada nanging tan kendhat si Adi tansah suntrut guwayane ora katon bingar. Abimanyu, apa ing mbok penggali adiku di adiku bocah bagus yen pancen penggaling si Adi nandang sunggawa apa tenging dadi darunane lan apa ing dadi sababe yen pancen si Adi menggali sawijining perkara murati agi si Adi matur marang pun kakang pringgondaning kang bakal ngrampungi apa ing ginepeng jroning penggaling si Adi kadangipun kakang Abimanyu. Nuwun sewu kakang Mas. Nadyan ingkang rayipun Semitra semanten ugi kepareng Mbah Barono dhateng ingkang rayi menggah menapa to sababipun dene paduka katingal rengu pasuryanipun. Nuwun sewu kakang Mas ingkang rayipun Wilugangga semanten ugi kepareng Mbah Barono dhateng ingkang rayi ngantos bingung anggen kula badhe napakaken dhateng awak kula piyambak krana tansah sumerep dateng pasulyan paduka kakang Mas Tanjung Anom ingkang tansah katingal rengu pasuryanipun kakang Mas. Kakang Mas Pringgondani, kakang Mas Gathotkaca, adikku Abimanyu kepiye? Sumitra kula wonten maring adhawuh apa dene sira Wilugangga? Iki kula wonten maring adhawuh kakang Mas. Bebasan wastra lungsep ing sampiran sarah mungguing lautan ora ana gunane Abimanyu urip ning alam padhang teko ing kendhak gadang-gadang ingkang kula gayuh ngantos sepriki mrucut saking gembolan uwal saking kudangan kakang Mas. Lire piye dene si Adi paring dawuh kaya mengkono? Lire piye dene kadangku Abimanyu matur ning kaya mengkono? Nuwun sewu kakang Mas. Paduka prisa piyambak bilih kula menika jejer putra ing Madukara mongko niating dados gandheng Kanjeng Rama menika mujudaken satunggiling satriya ingkang jagat menika ngantos keberbeken dhateng ngumandhangipun Kanjeng Rama dene kewajibanipun anak menika tansah njunjung derajatipun tiyang sepuh anak menika menawi saged kedah mikul dhuwur mendem jero dhateng asmanipun tiyang sepuh nanging kados menapa gelaning manah kula dene Abimanyu sak mangke mboten saged mujudaken gegadanganipun tiyang sepuh ing atasipun para sepuh sami taker marus milang tatu madyaning Tegal Kuru Kasitra ing atasipun punden-punden kula sami abentiyasa kaliyan para Kurawa nanging sabab menapa Abimanyu malah kasingetaken wonten ing negari Wirada Abimanyu mboten dipun parengaken medal saking negari Wirada ing mekaten pangraos kula lajeng gelo
manah kula tumuli itu melawung krana anggen kula gegadeng saged mbebila dhateng tiyang sepuh saged ngaturaken dharma bekti kula dhateng tiyang sepuh parandening sak mangke cabaring damel ing mekaten sampun mboten wonten ginanipun Abimanyu menika ngrasuk jiwa kasatriyan ing nyatanipun kula mboten saged napakaken dhateng jiwa kasatriyan kula mboten wonten ginanipun Abimanyu menika mapan wonten ing negari Wirata lan langkung pantes Abimanyu menika kedadipun sebrataken kisah saking negaring Wirata krana kula satunggiling anak ingkang sampun mboten saged labuh labet tumraping tiyang sepuh kula piyambak Kakang Mas Pringgondani Reka tadian gadut kaca Kinon mabakar kosoto Teka piro kresno parto maneher sakti niro Hingga jaran wang-wang semunggar cito Ong Ong Abimanyu Kersaning polo pepunden Sayekti nganggu dasar Dasaripun menopo Dasariyen to pepunden Pandhawa ngiman lawan Jadi sabab Siadi ingkang digadang-gadang bakal nyambung sejarah ing para Pandhawa. Lamun to Abimanyu maju ning babaratan yen to nganti cilik loro gedhe tekaning pati. Tan wurung pepes bayu kang tapis para Pandhawa ora duwe pangarep-arep ingkang bakal nyambung sejarah ing para Pandhawa. Kula penggali Siadi ndak suwun supaya ingkang sabar sing semeleh ora usah dadak duwe pangarep-arep kepengin maju ning paperangan sabab iki dawuh para pepundhen yen nganti Abimanyu nerak pacak nerajang perbatang pun Kakang uga bakal nampa duka aku ora bisa njogo lawan kahanane adiku lanang ing Tanjung Anom nuwun sewu Kakang Mas menawi perkawis menika kula namung dederek namung ingkang boten kiyat anggen kula raosaken kenging menapa Abimanyu gesang wonten ing Madyapada pinutrakaken dening Raden Janaka. Tuwin kenging menapa Abimanyu gesang wonten ing Madyapada dadak angrasuk gelar kasatriyan. Menawi kula menika mboten ngrasuk jiwaning satriya, tuwin kula menika sanes putranipun Raden Janaka. Tartemtu kula saged nampi dhateng lampahan menika. Nanging tiyang sepuh kula taker marus milang tatu kenging menapa kula putra ingkang dipun gadang-gadang namung lenggan sila tumpang kendangan dengkul lajeng kula menika anak ingkang kados pundi lajeng kula menika anak ingkang kados pundi kula nyuwun pirsa dhateng jangan dika Kakang Mas Pringgondani tansa marpamoring sukma sipma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimen teleng ing kalbu Ong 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 ngantos pariku sami mbawa jono kasar urawi pun satro ing bumi rotawun nge sang setiwa kadirangan sang gerobat puno kawan kagiat risang Abimanyu wau Thank you.
Bala Pandhawa yuk kumulung mangung siring soto Kurawa kambaung kesru katite ong ong paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman sediwa Abimanyu ndak tampa pangestuku manono ya nggir kula pun dinggo jimat paripe dayanan ing kasantosan paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk semitra ndak tampa pangestu ning pamanmu mbuwira tawu tampanono kula pun dinggo jimat paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wilugangga ndak tampa paman Sediwa kula ngaturaken bekti kula kunjuk Gatutkaca ndak tampa Cah Bagus pengestu ning pamanmu tampanono kula mundhika jimat paripe dayanan ing kasantosan ngadosaken kagiyat raos sing manahipun ingkang putra ing Tanjunganom paman wonten paridamel menapa paduka rawuh wonten ing negari Wirata mugi kepareng Mbah Barana ingkang putra Panangka Wijaya paman Abimanyu wonten timbalan ya senajan sira kula disingetake dening para pepundhen mapan ana ing negara Wirata nanging mbok menawa anakku Tanjunganom kepengin ngerti kahanan peperangan menika ingkang kula gadhang-gadhang rinten panter ning dalu malah istunipun namung boten ngertos pawartos wonten ing paperangan sageta ingkang putra manjing telenging paperangan Abimanyu wonten dawuh nalika semana wong atuamu lan sakarone ya kuwi wong atuamu Jodipati lan Madukara pinatah madeg Senopati ngembari marang Senopati ning para Sata Kurawa ya kuwi Prabu Gardapati lan Prabu Warsaya inggih kasinggihan mekaten mongko wong atuamu ya kuwi Kakang Mas Arjuna wis wiling dening Kaka Prabu Ndarawati wis dielingake aja nganti misah sarta aja nganti ngadoh saka Tegal Kuru Kasetra nanging muga saka mubal babaling rasa ing nang bangkit pinambeng eling-eling bapakmu kuwi ora tanate mambu penantang mongko banjur ditantang dening Gardapati lan Warsaya mubal kanepsa ning wong atuwamu sakarone wekasan ngedoh saka Tegal Kuru Kasetra ngedoh saka Tegal Kuru Kasetra nganti seprene durung kondur marang pesanggrahan lha kowe tak kandhani ya nggih iki mau awakmu ing Ndarawati sarta yangmu ing Wirata wis padha sarembuk jroning pahaman pesanggrahan randu watangan kuwatir para sepuh yen to nganti para Kurawa mengko ngetoni Senopati mongko ora ana ing kene ali agul-aguling Senopati Pandhawa mula Abimanyu praptaning wong atuamu Bumira Tawu ana ing negara Wirata iki mung bakal dawuh kelawan jeneng sira ngemban dawuh timbalan ning Kanjeng Yang Wirata apa dene Kaka Prabu Ndarawati Abimanyu dina samengkosi Abimanyu ingkang ngapatah menika dadi agul-agul Senopati ngamarta ngenteni wong tuamu ya kuwi wong tuamu sakarone Kakang Mas Jodipati apa dene Kakang Mas Madukara Tanjunganom dene lumampahing wanci peteng papak obor sosro paman dene paduka paring dawuh mekaten mugi andadosna ing kawuningan menika pangandika ingkang kula antu-antu wit kula mlebet wonten ing negari Wirata ngantos inggo dinten sepriki jebul nyatanipun jawata midhanget menawi dados panggersaing manah kula satemah
pundin sami dawuh kan paman Bumiro tawu dawuh kan ingkang putra Bengdongko Wijaya supados kula madeg suraning driya. Jejer satriya ingkang kados mekaten menika ingkang tansah gumana musik wonten manah kula Kanjeng Paman Sediwa Abimanyu ya. Mula kang saka kuwi tak jaluk tata-tata samapta ing gati sawega ing diri. Aja nganti katalompen pun paman kondur marang Sanggrahan Randha Watangan. Sak kunduring pun paman Abimanyu disuwun dening para sepuh supaya njaga kanan Tegal Kur Kasetro yen to mengko Kurawa ngetoni Senopati diborongake marang Sira Kulub Tanjung Anom sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Kanjeng Paman Bumiro Tamu. Lakoning Kurawa ing ngene patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki Magut ngambil sanjata kakang Mas boten ana babar pisan bilih panggersaing manahipun Abimanyu kapireng dening para Jawata wekasan para dewa mudhane menawi dados pamutahi manah kula kakang Mas Abimanyu yen pancen wis ana dawuh saka para pepundhen pun kakang ing pringgondane ora bakal negake lawan Siadi pun kakang ingkang bakal ngawat-awati laku ning Siadi saka ing dirikan loro matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan wilugangga wonten paring adawuh. Yen to pancen sira kuwi anak Janaka katono nggone sira kuwi njunjung marang derajating wong tuwa. Aja negake kelawan kadang mutu Abimanyu. Wilugangga tak tuding narya dadi cucuke ngajurit nggone bakal ngrabaseng mungsuh para sata Kurawa. Muni nggih ngestaken dawuh Paduka Kakang Mas Semitra. Kula wonten paring dawuh Kakang Mas. Sira kadangku bocah Bagus Semitra. Cawisno titiani Abimanyu Kiai Pramugari yen wis cumawis samengko pun kakang ing bakal nitih Kiai Pramugari nasak barisane mungsu nuning nggih ngestaken dawuh Sumitra Wilugangga ndak keparengake mundur saka ing negara Wirata cawisno uba rampe ning peperangan panjenengan ingsun dya sarembuka lawan garwane ingsun Nyai Siti Sendari menapa dene Kanjeng Eyang Utari prastawa dawuh Paduka nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit Kakang Mas sing ati-ati aja kaya bocah cilik Semitra lan kowe wilugangga. Oh,
Ki Sundari ndak jaluk gandeng garwaku ayu tai ngedem bobot pun ngakang pengen sarembu kelawan garwaku Yayi Siti Sendari nanging dherekno luwih dhisik ya kuwi garwaku Yayu Tari suwe mlebu jroning kedhaton ing Wirata aja nganti ngerti marang kahanan iki pun ngakang kuwatir yen to ngambet marang kahananing jabang bayi ningge ngestaken dawuh paduka pangeran ugi sak mangke kula badhe nderekaken Kanjeng Eyang Utari mlebet celenging negari ing Wirata ya Yayi Siti Sendari. Wanudya yutama ngambararum ngambararum Sang Kusuma ing ong ong mesti wae ora usah dadak nganggo lidah sinambung apa ing dadi ngendikaning Kanjeng Paman Bumira tau Siro Yayi wis midhanget. Ustunipun lebet ing manah kula mboten badhe mento. Menawi jeneng ngendika pangeran badhe madeg suraning griya. Ngentosi Kanjeng Rama Janaka. Namung jejering kula menika sampun winengku garwa. Paduka pangeran ingkang jiwa satriya. Manah kula sampun mboten saged tebah. Kulo sampun boten saged matur menapa-menapa kejawi namung mugi-mugi anggen paduka mapan wonten ing peperangan kinalisna ing rubeda saengga saged kondur pinanggih kalawan ingkang rayipun Siti Sendari. Siti Sendari jroning peperangan iki Abimanyu wis ikhlas ngiklasake marang pati uripe Abimanyu. Yayi Siti Sendari wis weruh wiwit siro winengku garwa dening Abimanyu mestine Siti Sendari wis ngerti lan to Abimanyu kuwi putra Madukara. Abimanyu kuwi duwe watak satriya ingkang tanpa beda lawan Kanjeng Rama. Mulya-mulyaning Abimanyu uripun ing alam padhang yen to bisa ngaturake sewiji-wiji ingkang kunjuk kelawan wong tuwa. Mbuh kuwi perkara dharma bekti. Mbuh kuwi perkara gone uripe Abimanyu bisa njunjung marang derajating wong tuwa. Nanging saksuwene Abimanyu urip ana ing alam padhang. Rumangsaku aku durung bisa gawe marem penggaling wong tuwa. Mula kaludangan iki tak suwun kanthi banget Yayi Klasno. Yayi tak suwun ikhlas kaludangan ning perang Bratayuda iki dadi srana gone Abimanyu njunjung marang derajating wong tuwa. Jurung njunjung marang asmaning Raden Janaka. Junjung marang asmaning para Pandhawa. Mula nadyan abot dikaya ngapa pun kakang ora bakal wegah. Ya iki ingkang dak antu-anturina pantaraning ratri. Besok kapan pun kakang bisa wisuh gedhi ing para Kurawa ingkang pranyata dadya kiliping pepundhenku para Pandhawa Siti Sendari. Oh wonten atur ingkang pantes lonjok akan ngerso waduka kejawi namung sembah bekti kula ingkang tansah miring tindak paduka Raden. Siti Sendari yuk
ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhah. Jroning pun kakang manjing ana ing pabaratan aja kendhat. Gunira tansah manekung puja Brata. Nyuwun marang panguwasaning Dat kang murweng Dat. Muga-muga pun kakang bisa pinanggih kelawan siadi meneh. Pun kakang bisa ngisas para Kurawa. Pun kakang bisa bali marang negara Wirata lan pepanggihan kelawan garwaku ingkang dak tresnani. Sampun ngantos kesupen pilih wonten ing mriki. Tuntun satunggiling pawestri ingkang antu-antu rawuh paduka saking peperangan. Sembah kula ndherekaken jengkar paduka Raden. Musik Sang Siti Sendari Brol Kang Waspa nganti kaya tangkis dadal nyumurupi tindaking Sang Abimanyu saya dangu ora kawis tinggal Sang Abimanyu sumerbet Kang Panon sigra gemprang playune kaya kidang mlebet jroning negari yang Wirata. Mawis Kiai Pramugari inggih. Samangga ayuh tuntunan laku ning Kiai Pramugari. Kandinen manjing Tegal Kuru Kasitra. Abimanyu ora wegah nyawang kridaning wong atu aku Kurawa. Bakal ning kene nggonku ngatholake dharma bekti lawan wong tuwa Semitra. Monggo Kakang Mas kula dherekaken kula ngembadhe nuntun lampahipun Kyai Pramugari manjing telenging Tegal Kuru Kasitra. Iya kadangku Kyai Sumitra. Yeah.
gembol manyar-manyar duk ning dungkel wana dadi alas-alas dadi war. Perjurit Kurawa nggone ngatoni gelar Wulan Tumanggal diterjang dening perjurit saka Pandhawa Allah. Sapa sing maju Senopati aja wah, aja wah Kurawa tetep kanggo gelar baris Wulan Tumanggal aja nganti wah ditatake ngger kula. Madukara iki wilugangga inggih dasar keporo saestu mekaten Siwa Kartawarma nrajang barisan Kurawa nganti bubar mawut tanpa bisa dikukup. Ayo mundura dudu kowe sing tak arep-arep ning wong Pandhawa bapakmu apa wakmu kon maju ning arep aku tak tugele gulune sowan kula mriki namung badhe atur kunjungan dhateng tiyang sepuh kula para sata Kurawa. Lho kunjungan apa? Monggo laturi nampi. Katon ana ku mlebet ing gendera Senopati. Lah sapa to ingkang gawe bubar? Lho ora pangling iki kaya anak Janaka. Wela dal lah kae katon nunggang jaran. Wela aduh Abimanyu anakku cah bagus kudura Pengarno mawi nges-winges katur lirandheping trisula ing pong jagat Dewa Batur jagat Pangestu Ngara Abimanyu. Waduh lah kok dadi kowe sing maju ning pabaratan mongko ancas gegayuhaning para sata Kurawa saora-orane sisaning Pandhawa yen to nganti Werkudara lan Janaka bisa dipateni dening Gardapati lan Wersaya. Lah kok dadi wong Pandhawa malah ngajak akeh anake Abimanyu. Kowe larena Abimanyu yang nganti mbok terjang ketiwasan ora ana sing bisa ndadal barisan Cakrabiwa. Abimanyu anakku kowe larena cah bagus. Sing narik kawigaten ing Abimanyu nganti bocah iki nasak barisan. Ora pangling sing ana ngarep iki kaya anak Janaka wilugangga. Iya to. Aku ora bakal mentul yen to Abimanyu kena ngapa-ngapa mergo kasemyuke ing Aradan Tegal Kurukasetra. Abimanyu, kowe ora usah ngetutke aku ning adimu wilugangga. Wilugangga, kowe aja nekat lho, Nger. Kowe aja nekat. Aja gawe wakmu ing ngawong go mentul karo kowe. Wilugangga
mesakno Kang Masmu Tanjung Anom milu ganggo kowe aja nekat bocah bagus. Om soko pangiraku iki nek ora aku mentolo ilangke si Wilugangga Abimanyu mesti bakal nekat. Yo mbok menawa iki dadi srana si Abimanyu gelem mundur saka ing mabaratan. Wilugangga anakku cah bagus aja ngluputke awakmu nyawangga iki dadi srana nggonku supaya iso ngelekake karo kadangmu tuwa si Abimanyu Wilugangga. Monggo ning dadane anakku Wilugangga ning Abimanyu wangune kok ora weruh nganti wis padha didak-idak para prajurit ingkang padha campuh perang ning Tegal Kurasitra. Weh ladal ora pangling Abimanyu nite jaran Kyai Pramugari dituntun karo Semitra. Yo mbok menawa Wilugangga ora dadi sarana munduring si Abimanyu sing tak angkah Semitrane bocah kaya tak patenane mengko yen Sumitra tekaning mati mbok menawa Abimanyu gelem mundur saka ing pabaratan. Sumitra apuranen wakmu nyawang nggo yongger cah bagus anakku Sumitra. Saya manengah lampahing Sang Abimanyu nitih Kyai Pramugari dinuntun kang rayi nenggih Bambang Sumitra. Nalika semanten Sang Narpati Basukarna sigra ngepasaken jemparing ing mengajab supados ngirigodha damel ajeng Sang Abimanyu jemparing tumama dadaning Sang Sumitra butul prapteng malikat sumendhe wonten ing sukuning kuda Sang Semitra pecah mapan wonten Tegal Kurasitra.
Dan jemparing nanging malah Kyai Pramugari mbok endhek ora mbok lakokake kowe ora mbudi daya endo saka laku ning jemparing Sumitra yen pancen si adi wedi wedi tekaning pati mundura Kyai Pramugari raosan dadak mbok tuntut Kyai Pramugari dimen mlaku dhewe nasak barisaning para sata Kurawa Sumitra Sumitra kowe dijak guneman wong tuwa kok meneng wae Sumitra, kowe nyepelekke Abimanyu. Sumitra, kowe mati Sumitra. Sumitra, kowe mati adikku. Kira babar pisan yen ana jemparing kang tumancep ning dadamu apuranen pun gagak Sumitra apuranen pun gagak sapa mateni adine Abimanyu Tamtoho nirboyo nirwikoro Sang Abimanyu nasak barisan para sata Kurawa bubar mawut tanpa kanten-kantenan pengawuh ing Kyai Pramugari nalika semanten blasah nganti kaya babatan pancing kuwandaning para prajurit alit-alit ingkang kepengkal kaidak dening Kyai Pramugari mulat Narpati ngawangga ora mluput lan ora geseh karo gerangane Abimanyu. Duwe watak satriya ingkang kaya bapakne, ora wedi karo gegaman, ora wedi karo wadyabala. Malah ora iso dindakke kamurkanmu. Kowe ngamuk nggawa Kyai Pramugari titianmu. Bubar mawut para sata Kurawa. Akeh para prajurit cilik-cilik kang padha tekaning pati blasah kaya babatan pacing. Abimanyu Abimanyu anakku ngger cah bagus kowe tak eman yo ngger kowe aja maju Abimanyu kowe mundur cah bagus
Abimanyu sing gedhe pangapura yen to awakmu nyawang go mentala karo titiamu Abimanyu Kyai Pramugari. Si pating kudu nang kowe banget gune ngabekti lawan Abimanyu kowe tekaning pati ana ing babaratan Pramugari. Pramugari kowe ora mati jen kowe tak bilani ayo amuk Abimanyu mung ijen aku ora bakal wedi musuh sapa-sapa Kurawa takon ketok kabeh ayo tandang ana pridani ngambungane karu-karuan bareng tak sawang lon-lonan gelar baris mulan tumanggal lah kok dadi malih wujuding kaya dene rada lho iki Cakra Biwa kowe lah dalan apa penemban Sukalima wis dawuh yen to Kurawa kon ngalih gelaring baris lho aduh aduh Abimanyu kowe piye gelar Bagus. Kowe yang ngerti karo wakmu nggonku maring sasmita bola-bali. Nganti aku mentolo nyernakke anak-anakku Wilugangga Sumitra. Pamrihku supaya kowe kuwi mundur. Nanging kowe pancen pengawak waja, ora wedi karo sapa-sapa. Barisan mbok tasak. Kowe saiki nang tengah-tengah Cakra Biwa, Abimanyu. Aku trimo ora weruh kahananmu, cah bagus. Ayo mukro, ayo tandang Abimanyu. Yo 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 yo, tutup. Ayo sini. Thank you.
duduk neng Dungkul Wono jalan-jalan salah satu Wono. Orang licok ujaring wong daplok. Kowe orang ngerti yang tau sejati niki mau gelaring baris mong sinamuning samudono. Nganggo gelar baris Wulan Tumanggal. Bareng senopati neng pendopo wis mlebu jero neng Wulan Tumanggal ngalih dadi cokro biwo. Kaya roda yang ora bisa diterobos dening sapa wae padha karo kowe Sarapati. Eh, Kurawa. Senopati saya mlebu jroning Cakrabya diranjap, diudani jempareng, diudani tumbak, diudani mimes supaya tekaning pati nger. Oh. Ayo bareng kabeh udani jemparing. Mo kencana sumunar cahyane Sang Abimanyu nalika semanten kaya blereng kang samya ningali katingal baguse katingal cakrake Sang Abimanyu parandring mangke wataking putra Madukara datan mundur saking guntur datan mendhok saking mangrepa nadyan wis wuninga kinepung wakul binaya mangap madyaning gelar Cakrabya parandri datan kendhat Sang Abimanyu tansah nguwuh-uwuh anantang dateng Sangya Parasata Kurawa. Ayo Kurawa aja jire ngete wedi mati tandang ana Abimanyu. Ayo maju aja mboko siji bareng ngora regane atiku. Mroto jaya mroto imbang yen padha-padha ayo aja mung panah siji ayo kerubutan Abimanyu legani atiku aku ora bakal mundur sejangkah apa
apa mbok anggap mung semene kekuatane Abimanyu. Ayo Kurawa, amuk legane atiku. Aku ora bakal mundur. Abimanyu ora bakal wegah tanding karo para soto Kurawa. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Ayo, aku ora bakal wedi. Siwa Duryudana tak enteni ning Tegal Kurukasitra. Ayo, Siwa Karkomarma, sapa senopati? Senopati ingkang bakal mungsuh Abimanyu. Aku ora bakal wegah. Ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Dening Sang Abimanyu panandene saya akeh laku ning jemparing tumancep wonten ing angganing Sang Tanjunganom. Najan wis malerah sarandhuning hanggo krana siniram mawirahipun piyambak parandene tasih katingal jejeg ngena jumeneng Sang Abimanyu sarwiyang wuh-wuh. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Aja mung tekan semene kekuataning Kurawa. Ayo rubut Abimanyu. Entekno pusakamu. Aku ora bakal wegah kandhing karo Kurawa. Ayo amuk. Amuk. Amuk Kurawa. Ayo entekno gamanmu. Abimanyu, Abimanyu isih saguh mugel gununing para soto Kurawa. Ayo amuk Kurawa. Eling-eling mustatu arang kranjang nganti kaya landhak wujuding Sang Abimanyu. Brangkangan sariyang wuh-wuh. Saya dangu ketelasan kegiatan. Ilamung ngalumpruk. Sarwi datan kendhatanganipun tansah. Ngantang dateng Sang Hyang Para Sata Kurawa. Marang gue ngebaki Tegal Kurukasitra. Nadyan kathah para wadyabala ingkang samya tingkem netrane kaya ora mentala nyumurupi Sang Abimanyu ya Sangangka Wijaya. Ayo amuk Kurawa. Ayo aja mung tekan semene. Abimanyu sirnakno. Ayo amuk. Amuk Kurawa. Aku durung mati. Abimanyu durung kalah. Ayo entekno gamanmu. Abimanyu durung kalah. Kurawa
ayo amuk kula. Yodroto nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu ing batos kaya arsa lumajar angurung kepi kunarepane Sang Abimanyu ingkang tasih brangkangan ing cipta arsa anglunasi sesakiting Sang Abimanyu ing batos ngraosaken kados menapa raos sing dipun raosaken dening Sang Abimanyu mila sigra angunus wujuding tumbak dan balangaken wani prapeng dadane Sang Abimanyu nglumpruk wis ora obah Sang Angga Wijaya. Dilawat atumu arang keranjang kebak panah kaya ngono sapa sing arep iso urip ayo kowe arep ngopo kowe arep ngopo kowe saiki arep pamer bagusmu wis ora bagus wis tatu arang keranjang kaya ngono kowe mutar dening aku kowe Abimanyu saiki ora iso ngrusui sapa sing arep tape. Putra Ngastina Sang Lesmana Mandra Kumara nalika semanten ajingkrak jingkrak nyumurupi Sang Abimanyu wis ngalumpruk tanpa daya utah udira saranduwing kanggo kebak jemparing parandering mangke tasih kapireng sumbaring Sang Abimanyu dewadene sanes saking tutuking risanga bagus parandering saking pusaka curiga agemanipun Sang Angga Wijaya nama Kyai Pulanggeni nalika semanten arkatak sigra ngunus curiga Sang Lesmana arsani gas janggane ngrisang bagus panandening mangke Kyai Pulanggeni lolos saking wrangka nancep jajaning putra Ngastina Sirna Margalayu geger Sang Hyang Wirasata Kurawa. Ora bakal iso piye-piye candak sinamu
ninggal kula mudina iki nglakon kaki panjang apa. Mundur Sangya Para Sata Kurawa nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu Gya Piyak gelar Cakra Biyuha londonan wis nilar Sang Bagus ingkang kutah Ludira nalika semanten sami alok Senopati Pandhawa gugur Senopati Pandhawa gugur dadi gurawalan Sangya Para Panakawan dendara. Kula Ndara Sedewa mau ngendika nek Ndara Abimanyu arep didadekke senopati kok atiku maksir. Awakku merinding kabeh sebul kahanane arep kaya ngene to Le. Kula sowanaken mepunten. Sanarpati Basukarno ingkang minglar saking peperangan manjing wonten wingking piyambak barisan datan mentolo nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu parandene saya dangu saya dangu midhanget raosanipun sangya prajurit ingkang samya ngraosi dene Sang Abimanyu kabuping Rono Madyalaga sarwi atatu arang kranjang kinarubut jemparing ingkang mangewu-ewu dinampi talinganipun Narpati Basukarno nalika semanten sigra ngalumpruk nalendra ing awangga anjele kepati. Lah Abimanyu anakku cah bagus kowe mati. Kowe manuk karo wong tuwa kowe tak wenehi sasmita bola-bali pamrihku men supaya kowe mundur nanging tenemune kowe pancen ora kena tindakake Abimanyu digdaya kaya ngapa kok ora iso gempur gelar Cakra Biyuha kok ora iso dadal gelaring Cakra Biyuha nanti kowe tekaning pati mongko bapakmu ora ana mongko wong kawu ora ana kabeh. Wah, anakku ngger. Anakku. Kowe pantes disebut sewijining kusuma satriyaning praja. Kowe sak bisa disebut kusumaning negara Ngamarta Abimanyu. Thank you.
pengkarno mawinges-winges katon lelan deping trisulo ingong ong ya yuna dan kepi ya wae ngonku mukti ngawi buwanya korowati ning goro ngawonggo iki ora luput saka pambiyantune adikku lanang Arjuna mulu yen to Abimanyu nganti kena apa-apa aku melu kelangan Arjuna Janaka kowe aja enak-enak kabeh enak upama sia didurung bisa luar saka telengi ngembel aku ingin bakal ngluwari lan kowe tak kabari ya adikku cah bagus kowe tak kabari kowe aja kaget atimu yen aku wujud karno kaya mangkene mesti wae Arjuna murino yen to numurpi marang kananing Basukarna ya aku tak mimba kaya dene pendhita tuwa budhal ning Setrapuru ing wigati bakal meneh ngerti yen to anakmu cah bagus Abimanyu kampupe ing rono Madyalaka Janaka kene dongane
bene panco ong ong pepeto keng ayam wono merak mangwo keng kakakan ong ong Kresno iro maning adawu eyang Sediwa ing muswatara sowan lan ngaturake kesaguhane putuku si Abimanyu. Inggih. Namung semanteno kawontenan ing peperangan tasih ketingal. Sakmangke dereng wonten keterangan sinten ingkang sinopati ingkang unggul wonten ing madyaning peperangan. Lah iya. Lah terus apa ana kabar ingkang gumathok ing magepokan lawan putuku si Abimanyu? Engga sepriki dereng Kanjeng Yang. Namung kula aturi sabar sawetawis. Krana menika wancinipun sampun meh serap surya. Sakmangke kula suwun kanthi sanget sak bibaripun peperang menika kala wau. Kula kinten badhe wonten ngabar. Ing magebokan kenawan ingkang wayah paduka inggih menika pun anak kula ing Tanjung Anom tak jaluk kanthi banget kaya mengkono. Merga sak suwene iki atiku kumesar melang-melang kaya ninggal jejabang nontepi ning Balumbang. Mongko pendak-pendak aku krungu rijal ingkang muno muni ing kidul kulon. Rasane kaya mbedah-mbedahno jejantung. Iki arep ana apa Kresna? Rekat lampahing rata tanpa antara. Ong ong tanpa antara prapting sukuning arga. Ong iram kang tumingal dendeng saengga praja ingong ong dereng ngantos paribas sami Balajana kasaruh ing mlajar-mlajari kula petruk kantong boleh ing dhotong-dhotong kuwandaning Sang Abimanyu. Karya hore kang samya temingal datosaken kaget kang samya milat. Ong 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 Duh mati aku Abimanyu Abimanyu anakku mati aku Abimanyu Abimanyu Kresna Kresna kanane kaya ngene Putuku kaya ngene wujute Abimanyu Abimanyu anakku ngger Abimanyu Abimanyu kowe mati monggo bojomu anakku tari lagi meteng Kresna kanane kaya ngene iki piye Kresna Puranen pun kakang yasi nganti pun kakang kalebian gone ngawat-awati Abimanyu aku njaluk ngapura Siwondorowati
kelilan ono kula ngamuk wonten Tegal Kuru Kasitra. Gatotkaca. Wancine wis meh surup surya, iki dudu wancine kowe kudu ngamuk. Abimanyu adi kula gugur waya. Aku ngerti. Nanging kabeh ingkang kumelip ing rumangkang nyedulungan kulit daging ana ing jagat kuwi mung anut pepesthening kodrat. Mung anut pepesthening kodrat. Adimu Tanjung Anom dadi kusuma bangsa, labuh kelawan negara, labuh kelawan wong tuwa. Bakal binuka lawanging swarga kinarya papane adimu Tanjung Anom Gatukaca. Lelan ono. Lelan ono kula. Labu dateng adik kula. Ora kena. Durung wancine. Oh, Prabu. Gatotkaca durung wancine. Oh, Kresna. Gatotkaca durung wancine. Kresna piye? Ngadan dipun tangisana, bebasanipun ngantos medal rah. Waspanipun Kanjeng Eyang Abimanyu mboten badhe gesang malih. Samenika ngaten. Abimanyu sampun labuh tumraping tiyang sepuhipun sedayanipun. Abimanyu sampun labuh tumraping negari. Kunarpanipun anak kula Angka Wijaya menika dipun rogi ingkang langkung sae. Tumuli dipun besmi wonten ing genining patunon. Sumados sukmanipun tinampi daning panguwasaning Dat Kamurma Dat Kanjeng Eyang. Utari. Bapakne anakmu wis ora ana. Bapakne anakmu wis ora ana, Utari. Wonten wonten ginanipun kula gesang wonten ing madya padha menawi mboten ngabdi kaliyan Raden Abimanyu. Terus sirmu apa? Mumpun dipun keparengaken kula badhe ngabdi wonten ing alam kelanggengan sareng kaliyan Pangeran Abimanyu anggenipun manjing alam pamancet kilanana kula pejah obong Kanjeng Rama Sendari wonten dawuh semene gedene prasetyanmu karo bojomu Abimanyu ya pun Rama ora bakal okol pun Rama ora bakal gondeli yen pancen kuwi dadi pemareming atimu nggon muswita sarta ladi kan kakungmu nganti tekan semono tak ilani. Tak lilani Siti Sendari. Sigra yasa dening patunun Sangyawara perjurit ambesmi kunarpane Sang Abimanyu Gandarum sumerbak mangambar dadya pating cilinguk Sangyawara wadyabala anggondo arum ingkang sumarebak saindenging pesanggran randu watangan katondo bilih katampa suwaning Sang Abimanyu
hanya regi geni mangalat-alat. Sigro manjing telenging geni sang Dyahayu Siti Sendari sesarengan runtung-runtung rentengan manjing telenging kaswargan jati. Mangsuli kondhe ngajeng kocap nenggih Sang Arjuna wiwah Sang Rewekudara ingkang sawetawis semene madyaning lengkai ngargo setro buru. Sang Arjuna hasmunya kangga manungsaniro kasreban tingkah ingungso nun sewu penemban wonten satunggiling brahmana ingkang rawuh wonten ing papan anggen kula semenih kaliyan Kakang Mas Brotosena Penemban menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten. Raden nyuwun sewu mboten jumbuh kaliyan kondhangipun paduka menika satunggiling satriya ingkang lantip panggrahitanipun awas-awas kitengesti. Nanging sabab menapa kalian kula kemawon panjenengan teko nambui panjenengan boten ngertos sinten kula sejatosipun. Nyatanipun kula dereng nate pinanggih kalian paduka Penemban. Raden suman kula wonten lengkai ngargo setra puru menika sejatosipun namung badhe caos suninga dhateng jengandika Raden lampan wonten Tegal Kuru Setra. Wonten Tegal Kuru Kasetra wonten lampahan menapa Penemban. Nyuwun pangapunten Raden. Kula nuwun sewu. Sak pengker panjenengan ngladosi Senopati Prabu Gardapati lan Wersaya minglar saking Kuru Setra tebih purukipun ngantos dumugi wonten ing Gunung Setra Puru. Kalodhangan menika dipun ginakaken dening para Kurawa anggelar baris kapandhikan dening Begawan Durna. Nalika semanten gandeng boten wonten agul-agul ingkang kriyaya bebeteng negari ing utawi para Pandhawa wekasan para Pandhawa nuding dhateng putra ing Madukara ingkang namipun Raden Abimanyu majeng wonten ing pabaratan. Nalika semanten sampun boten nginten babar pisan bilih mekaten rampanipun nyoto Raden Abimanyu menika satriya ingkang tan prabeda kaliyan Raden Janaka inggih bab kasudiran tuwin kadigdayan. Nyatanipun Kurawa sami bibar mawut mboten kanten-kantenan. Nyatanipun Kurawa sami bibar mawut mboten kanten-kantenan nanging nuwun sewu. Bebasanipun muda menika kirang deduga lan kirang petang. Wekasan Raden Abimanyu manjing loro paning mengsah manjing wonten tengah-tengahing gelar cakra buyuh. Raden Abimanyu mboten saged nglawat tumunten Raden Abimanyu rinanjab jemparing dening para sata Kurawa ingkang putra sak mangke seda wonten ing pabaratan Raden. Sing Janaka Abimanyu bocah wingi sore nanging kadigdayane ngedap-edapi selagine bapakne wae meh ora bisa ngembari marang kekuataning si Abimanyu lah kok dadi anakku mbok patekake. Abimanyu ora bakal kalah, Abimanyu ora bakal mundur,
Abimanyu ora bakal tekaning pati yen to ming mungsuh para Sata Kurawa. Aja ngawu gawar ngawur ucapmu pendhita. Tak longgo parung wadukmu tinjung akhirat nyawamu kowe dawuh. Apa tahu tate Narpati Basukarno kuwi ucap ngoyoworo ora gawe rungokno. Aku weruh dhewe. Mongko wis ora kurang-kurang nggon ngelekke si Abimanyu anakmu diranjap Kurawa. Kaya pratima kencana datan mubah datan musik jroning pitados lan boten kelawan ucaping Narpati ngawangga bilingking putra Abimanyu Sirna gugur madaning Tegal Kurukasetra. Sang Arjuna persasat jentung kaya reca mulat Sang Werkudara. Jlambrong, wah jlambrong, Janaka yo kene kowe meneng wae Janaka. Jlambrong, ono apa? Kakang Mas, Kakang Mas, ingkang putra Abimanyu kukul, Kakang Mas. Wah, Abimanyu mati. Abimanyu mati. Sing kandha sapa? Sing mateni sapa? Kakang Mas. Ingkang paring dawuh Kakang Karna ing Awangga. Kakang Mas. Ingkang putra sampun boten wonten. Wah, clita kakangku. Iya. Iya. Yen kowe ora ninggal peperangan dadine ora kaya ngene iki lho Janaka. Yen kowe ora ninggal peperangan dadine ora kaya ngene iki. Aku ra wis weling to, Janaka Werkudara. Kowe aja ninggal peperangan. Kowe aja nuruti marang sumbaring Gardapati Aluwarsaya ning wangune ucape Kresna ora mbok gugu. Ucapku ora mbok gugu. Wekasan nganti kaya ngene kanan ingkang dumadi. Anakmu. Anakmu dadi korban. Nggon mulirwa lawan dawuhing wong tuwa kaya aku iki Janaka. Oh, Prabu. Kula lepat. Wah. Kresna. Aku njaluk ngapura. Aku kleru. Aku njaluk ngapura. Nadyan kowe ngakoni kleru ning Abimanyu wis ora urip. Anakmu nambak lakune ing Kurawa ing dipandhikani Begawan Durna.
yen ora ana anakmu Abimanyu, mestine kowe ora men kelangan Abimanyu. Ning kelangan kadangmu tuwa, kelangan adimu kembar, kelangan Wadyabala ingkang sepirang-pirang, merga ora ana ingkang nambak laku ning Kurawa ingkang ngapandhikan Begawan Durna. Ning merga saka Abimanyu, najan kudu totoh nyawa anakmu ingkang bisa nambak laku ning para Sata Kurawa bubar mawut para Sata Kurawa diterjang dening si Abimanyu. Anakmu mati nanging misungsungake dharma bekti ingkang ora iso diukur nganggo apa wae. Misungsungake bektine anak karo wong tuane ora bisa diukur dening apa wae Janaka. Yen tumrap aku matine Abimanyu ora tak tangisi, ning aku bombong duwe anak kaya Abimanyu Janaka. Remuk rempu dados bubuk manah kula sampun mboten saged dipun dandosi malih. Samangke Koko Prabu, kula badhe matur dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu. Iya, kowe arep matur apa? Ngendikanipun kokong Kakang Karna ing Awangga, bilingking mejahi anak kula pun Abimanyu inggih menika pun Jayadrata inggih Kakang Tirtanata. Kula aturi midhangetaken sumpahipun Janaka. Srep Surya mangke menawi kula mboten saged mejahi dhateng pun Kakang Tirtanata, kula trimah pejah obong Koko Prabu. Jagat wis sane ku butuh wayah tur jagat Janaka Janaka. Nganti tekan semono nggonmu tresna karo anakmu nganti kowe nglilakake marang pati uripmu. Lah nek nganti iki mengko dimirengke dening para Sata Kurawa, dingerteni dening Kurawa, banjur Tirtanata didelikake, lah piye kedadeane? Yo, pun Kakang bakal bantu marang apa kang dadi tekadmu Yayi. Pun Kakang bakal mbudidaya supaya kelakon tekadmu Petro. Nun, rene yo. Nggih. Put ketua umbar seni eleng-eleng. Lu Bagong sama bau mandoro Abimanyu sedo bau. Lu tak bau semaput. Pun kulai-kulai bantuan pernapasan jora tangi-tangi. Nganggo apa kompresor. Petro kau kiwang kanan ni kau yang ini kau yoi seiso gecol lo. Eleh, sumpun jompun. Sing wau nggih pun wau. Saniki ya saniki ora rasane dadi digetuni apa nek ditangisi karep urip meneh. Lah ya ora. Bu, ora Petruk nggih, Kong. Eh, wis. Wis tangi kowe. Wis. Sing ngelingke sapa? Sega. Wo. Aku ki nek ngeling mat, tartap, tratap, tratap. Aku ora ndara Abimanyu. Awake abang kabeh mayat. Wis. Wis Bagong, wis sing wis ora ana ya ora sadi. Bulan baleni. Iki lagi wae sadar. Ana ditotokne gampang semampet lho. Oh, ngantar. Tinggal ya Petro? Ya nggih engko. Eh. Lanjur ditinggal ta. Petro kowe nyaketo ning barisan Kurawa kono. Nggih, terus wigatine bengok-bengok. Yen dina iki Arjuna ora iso mateni Jayadrata, dheweke arep mati obong. Oh nggih. Men Kurawa do ngerti. Oh nggih nggih. Ngono ya? Nggih. Wis mangkat. Nggih. Ayo, Gong. Yo. Nek dina iki Tirtanata ora mati saka Ndara Janaka arep mati obong. Aja kebalik. Ora. Iki serius iki ora mbok guyon. Ora.
mangkato. Kula bengok saking mriki wae iso kok. Ya wis bengok saka kene ora apa-apa. Iya, nggih. Hei! Ndara Janaka sumpah. Nek Ndara Janaka sedina iki ora iso mateni Ndara Tirtanata, arep mati obong, ya Kang ya. Heeh. Nek Ndara Janaka ora iso mateni si sapa jeneng iki? Ayo, ayo, ayo. Anu Tirtanata. Ndara Tirtanata mati. Iya, kowe. Ndara Janaka mati obong. Ngumuman mugi didadosaken kawigatosanipun para jere-jerek. Lajeng bejang-bejang minggu tanggal 17 sedaya kerja-kerja bakti ngresiki selokanipun piyambak-piyambak. Awit kagem liwat Ndara Tirtanata. Goblok. Aku warang lagi bar semau. Aku bar semau kok nggo alasan terus yen gak aku. Ora nganggo dina minggu barang. Ora nganggo minggu, ora nganggo minggu. Ayo, diomongke meneh. Ayo. Diomongke meneh, Gong. Nuwun pangapunten ing sang langkung kathah para-para Suta Kurawa semenika wonten sumpah ing dipun ngendikaken dening Ndara sapa Kang Janaka. Inggih menika sumpah prasetyo bilih menawi sedina menika mboten nyaur wah mboten iso mateni Ndara mboten iso mateni Ndara Tirtanata berarti anakipun 15% Wo kaya tusia kowe nganake ulah. Mila gelangipun ageng. Ha, ngaten menawon. Ame ngene kok nyemberi sapa-sapa lho. Eh, ngoten mawon mugi dadosna ing kawuningan. Kok dadi ana kahanan sumebar kaya mengkene anakku Tirtanata. Nek kok dadi diancam pati ning karo Raden Janaka. Iki Begawan Sempani ora bakal mung tekan semene nggonku bakal ngayomi karo anakku. Sedina iki tak cipta ana Tirtanata wujud satu sing mapan ning Tegal Kurukasetra. Men, ora kelakon penjangkamu kowe Janaka. Dan ibu lah balik untuk bapakmu ya kuih ramamu cuy ya drotok kuih nedeng ngembani wajib ada yang negara ngesti nombilani marang sinun Prabu Duryudana ngone mangsa perang ada yang Tegal Kurukasetra kuih bu cawingi soalnya rasa dadaku lah iwong tuamu wisa kesumo mboten Kanjeng Ibu kulo sampun kangen kalian Kanjeng Romo mboten lego menawi dereng nyumurupi dateng pasuryani pun Kanjeng Romo kuih lalu nukulo dinten sak mangki manjing Tegal Kurukasetra batu-batu dikandani angal pangal bisa bisa aku raba angal mentol ayo ngger tatut kengger bisa ke sumo Thank you.
anakku kowe isih urip ngger. Abimanyu anakku kowe isih urip. Pak, Ndara Janaka kok ngrangkul bocah nom persis lho Abimanyu. Kowe omong Ndara Janaka kae anake Tirtanata jenenge Wisakasuma. Kae pancen plek karo ndaramu Abimanyu. Ali areng ngandani piye? Kowe sing dhuwur iso manglung ning kupinge Ndara Janaka. Abimanyu cah bagus. Kowe aja mati yo, Ngger. Kowe uripo Abimanyu. Piye? Untukku nggadhok kupinge Ndara Janaka. Untuk loron bisa dhuwure kok digaduk-gadukke. Abimanyu anakku. Den. Niko sanes putra mundur Abimanyu. Niko putrane Ndara Tirtanata namine Raden Wisakasuma. Niko anake Ndara Jayadrata. Ndara. Kira dinami kula Wisakasuma. Bapakmu mateni Abimanyu utang nyawa nyaur nyawa. Dengar Ndara Janaka lagi gerah penggali kok. Kowe anak Jayadrata inggih Raden tang nyawa nyaur nyawa lup. Lup. Wis kowe semaput wae, Kong. Rasa metu aku sengit ta ora. Ora senengane ora. Nih lho, Den. Ibune Wisakasuma, Dewi Dursilawati. Nika, pripun? Petro piye nggonku bakal tumindak rasa dadak mikir tingkem netrane sampeyan niku manah merem titis kok Ndara. Tuwane Tirtanata Begawan Sempani nyipta Tirtanata cacah 100 Janaka kowe aja nganti ilang kaprayitnanmu lho. Nggih. Monggo iki wancine wis meh surup. Aku tak munggah ana ing Dirgantara. Sang Hyang Surya kae tak tutupane senjata cakra men wancine katon wis surup. Nggih. Petro, nun. Kowe karo Bagong bengok-bengok. Sing sura yen to Janaka arep mati obong, Janaka arep mati obong. Aja klirune, Gong. Ora. Arjuna ulun paring ngadhawuh. Tirtanata didelikake sing prayitna paningali Siadi. Yen to Siadi weruh ana wong kang nyubriyani ana ing mburining barisan. Ya kuwi Tirtanata ingkang sejati. Inggih, Koko Prabu. Digasen jangganing Jayadrata ngestaken dawuh Petro, nun. Bengok lho, enggak nggih. Aku tak munggah, Sang Hyang Surya tak tutupane wis cocok-cocok, nggih, atus-atus lho. Iya, Petro. Thank you.
panjine wis meh surup. Ndara Janaka arep mati obong ora kelakon mateni Jayadrata, ora kelakon mateni Tirtanata. We. Ndara Janaka wis surup. Lah ra tenan ta. Ora sampeyan ngono ora gareng kowe gareng semaput. Ngopo? Ngantel ndas. Wis tengane ra. Ndara Janaka arep mati obong mergo ora iso mateni Ndara Tirtanata wancine wis surup. Ndara Janaka arep mati obong mergo ora iso mateni Ndara Tirtanata ya Ndara Jayadrata. Mongko wancine wis murup. Surup. Sinten sing ajeng mrisani Ndara Janaka mati obong? Dipersilakan. Sinten sing ajeng disilake? Wah. Dipersilakan. Ora jijik ro iduku terus ora. Apa ora jijik engko mau kliwatan telek kowe ha jijik ya terus. Tak tamplek e mau kok. Lah aku pas renang. Jiji kok. Oh, hei, oh Kurawa do rantak-rantak do arep pengen nonton Ndara Janaka le mati obong kok. Wonten ing barisan wingking piyambak sadaya samya ngarubung Tegal Kurukasetra kepengin sumenep Sang Arjuna ngripun lampah pati obong parandering mangke Sang Jayadrata mboten ketinggalan mboten saged nyumurupi Sang Arjuna ngripun pejah obong ingkang sekawit jumbal jumbul kepengin mriksani Sang Arjuna parandering mangke wonten Sela ingkang sakalangu inggil kinarya pancatan Sang Jayadrata mancat wujuding Sela manglung Kang Mestaka Prayitno Sang Arjuna sigra nglepasaken wujuding pusaka tugel tigas pancing jangganing Sang Tirtanata kontal dawah ngajeng ingkang Rama Begawan Sempani. Jayadrata kowe durung mati, kowe ora mati Nger Cah Bagus. Kowe ora mati Tirtanata yo. Iki ces iki dicokot ngamuk nang babaratan Tirtanata mandi ucaping Begawan Sempani. Mundung pun Nang Mestaka sinar tanah nyokot wujuding Destri Sula samya pejah para putra Madukara
neng Gesang Gandawardaya, Gandakusuma, Prabakusuma. Nalika semanten nganti kaya babatan pancing mulat neng ngiri Sang Nata Ndrawati. Kresna sinayang manggelung mintana kendhewe kramanira kanggo mitenaning asta. Petro ngapa? Jala Tirtanata niku kenging panajangane tel tugel tel. Kuntal. Mustaka tiba teng ngarepe Begawan Semani, Begawan Semani nangis. Tirtanata, kowe ora mati, kowe ora mati Tirtanata, tak olesi uripa Tirtanata. Dajang nganggo diolesi barang. Cangkep opo to ya iki kok. Kok tapuki dhewe mangkel. Kowe iki nek omong senengane ngono iki. Wah, ayo nun ngapun lho Den, nun ngapun iki. Ya ora dadi ngopo. Sing tenan piye? Kowe Tirtanata, kowe urip, kowe tak cokoti cestri sula ngamuk. Glundung glundung ngene yo Ndara Gandawardaya crep mati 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 Ndara Gandakusuma mati Ndara Prabakusuma mati Ndara Gandawardaya mayang Ndara Gandung Gandaria ompong wong edan iki Petro nun Jayadrata kae dumadi saka ari-arine si Werkudara nggih matura bendaramu kon gecek Gandara Japala saniki iya aduh lagi sedih niku wis to sing ngakon aku rasa wedi nek sedih niku galak wis ora mangkat tak cokro gundulmu nggih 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 sembunan lagi. Hei, mangkat sana ini. Kelangan Abimanyu. Nggih, kula ngertos. Niki ya sedih. Kula niku ya susah. Niki panjenengan kudu eling sing nyedani Ndara Abimanyu niku sapa? Ndara Jayadrata. Ndara Janaka wis iso nglunasi sumpahe nugel gulune Ndara Jayadrata ning jebul Ndara Jayadrata dereng pejah. Glundhung nyokot Cestri Sula. Panjenengan dipun dawuhi gecek mestakanipun Ndara Jayadrata mawi Gandaru Japala. Wah. Asu. Mangkel ora. Lha ngopo ngono lho? Wis kinceng iki. Kok titan ana asu obong dasmu kan, Bang. Manjlok saka gejlek banter mat. Wah geceke ras. Melompat Sang Werkudara. Sinambi mundi godo Kyai Rujakpala ginecek mestakaning Sang Jayadrata. Noyan ayo Baskara titi mangsa kepareng ing Jawata wangsul manjing kusring Sang Werkudara. Oh, Jayadrata anakku, Ger.
ngamuk. Ayo. Nyo. Langsung. Kowe iki ngopo? Dawuh karo bendoro kok kaya akon karo kuline. Kuliner. Kuline kok kuliner. Kuping nek ming panganan tok. Rasane kaya ning lambe iki maces ngono lho. Bol kuline. Gempon. Ila, mes setengah papat e. Iya, Mendro. Pun kiat to penggalihe? Wis, Ndura Bimanyu ni sida meneh kusuma bangsa. Tabu, Mendro. Cengenges. Labu kali pepunden, labu kali bendoro, labu karo wong tuwa niku mujudake setunggiling perbuatan yang menguntungkan. Oleh karena itu omongane lunga. Ayo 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 antil kowe. Arta inceng-cengele. Masane ora. Di mongso itu bodoh ngaso perjurit cilik-cilik Kurowo nerak marang waktu sipat barat buti pamu. Sing jeneng anak kuwi saka tembung ana. Sing ana kuwi sing kemarengake sing gawe jagat. Dene sira karo aku apa dene Arjuna mung minangka dititipi. Yo. Abimanyu tekaning mati minangka dadi kusumaning bangsa labuh marang kabecikan labuh. Marang wong tuwa marang negara. Yayi bakal tinarbuka lawan kasuwargan ingkang luwih prayoga. Ana ing alam boko kono. Yo, muga-muga apa sing dikai Kresna kakangku bisa kaleksanan purwa-purwaning pungkasaning cerita mbeng iki muga-muga ing ngono dibuang ing becik padha digoleki kabeh manggya katentreman kawilujengan katentreman lan kesarasan kabeh manggya ayem tentrem nirbaya nirwikara Durga Mendhak Kalasirna ya Dimas ya Kresna kakangku. Thank you.
sretenan ning base waka sono maneka warna Peteng Odiono Miang Panjra Sarwarukmo Manik Nara Narawata Banyo kangso merat kenyaring teco laliwa sisiring ade wimbo kekondo mre tiuping maruto maruto mando sabaran mangambar ungas ung Mangkyo
sajating praja. Kawuryan mursunya luri. Ora mangrehe ngukara karana tanpa palupi atilar silastu uti sujono sarjono kalulun koloti do tidem tandaning do mati ning karoban rupi to sukmono mati lu bagi kono sasminan ingsun jagat awasi saning ubodoro orang mengetol disek kakang mati udowo ayo nadiake kaget siro kakang mati udowo ingsun biji mangar somo nengar saningsun kakang mati udowo lo ninggi diwaji sesembahan kulo wonten ing madya padha prapteng dalan gusti kulo ingkang sinuwuning Dorowati wanter sabdo pangandika paduka miji dhateng wiswanipun ing abdipun Patih Udawa. Mungkin dadosna ing kawuningan. Slaminipun ingkang abdi wonten ing Jawi, kuwatos raos sing manah pindhonan salomba pinanjering alun-alun. Katembe ing samirana kumitir acara maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka asreping manah tan prabeda kadiji lumayan tirta wayu sewindu. Sinuwun sesembahan kula wonten sabda pangandika paduka paring ingkang abdi pengabdian cumadung dawuh diweji. Kakang Pati Udawa ya. Kadhi parananggoning Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ndorowati Kakang Pati Udawa. Jimat sembahan kula. Pangaruman kula Gusti kula ingkang sinuwun Ndorowati menawi paduka ndangu bab tata rakiting mrejo. Sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saiko kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwinegari Ndorowati. Medhaipun para abdi perjuluk mboten kendhat ing minung sami gegladen ulah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka temping maramuka mboten badhe anggepok kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sesembahan kula. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong tiyas ingsun ora liwat pagaren kang utama tindakno selawase prayogakno anggone Kakang Pati Udawa ngadhep ngarsane ingsun sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung dene lan sak sampunipun kepareng kula aturaken sembah sumung pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula sanata Kakang Pati Udawa ingsun tumpa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa atmajaning sun sombo prayoga nunggiru ngadep ngarsaning pun romo ngir kusumo kilat moko kalau nuk nuningge romo prabu samun boten kirang prayogi biswani pun ingin putro ing parang garuda pun sombo namun kemarin ngukulung ngaturakan sembah
Sumung keming pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Rama Prabu sesembahan kula. Rama Prabu mengayoman kula ing Durawati. Sombo ingsun tampa. Angkarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestunipun Rama tampanana. Kula mundi kok jimat paripe. Dayanane ngasantosan Rama Prabu ing Durawati. Apa dene sira Dimas Haryo Setyaki? Pangayoga nanggone si Adi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Wresniwira. Sampun mboten kirang mrayogi Koko Prabu. Saha lampah kula saking kasatyaning garpa rucitan sami nanging kawidadan niring sami kula. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Koko Prabu Durawati. Dimas kadangipun Kakang dak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Setyaki kula bendinga jimat paripe. Dayanana ing kasantosan Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Nunamin pasang kaliman tabik tinebining ladune dumawaing tawang-tawang Koko Prabu. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono dene ngantos randhat anggen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu, sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesaning Ubathara wayah Bathara jagat Patik Indra Jaladewaku. Yo Kresna. Wis dak tampa si Adi atur pambagi itu marapipun Kakang ngakarya bombong penggalihipun Kakang. Mung keparengipun Kakang ngaturake pudyastawanipun Kakang kunjuk ngersaning Yayi Prabu Indrawati, Yayi Kresna. Kula cancang pucaing weni dumawaing wijang rumengketing werdaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan mboten langkung kasekecakna anggen jengan dikala lenggah Koko Prabu Yayi Prabu Durawati kaya wis ora kira pengkepenak praptaningipun Kakang ngono ing Prajing Dwaraka dina samengko iki Yayi Prabu Kresna sangetan ndadosaken kagiyat sotaning manah Koko Prabu dene rawuh paduka ingkang mboten cecala ingkang saderengipun upami oleh utusan gandhik sakembaran agengipun paduka utusan Nayaka ing Mandura paring dawuh bilih kelenggan sak mangke badhe keparang tedhak wonten ing Praja Ndwarawati Koko Prabu saestu kula nedhi ngrakit rata manik obra ing nangsing jong banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kinarya tandha buktinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu jagat diobatun jagat pangestunggal Kresna kula wonten timbalan ing adawu nadya nembe kawya sing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh penggalingipun Kakang Tan Prabita kaya dene kejugurukan Wukir Sari kelepaning samudra madu nanging Yayi ndak suwun nata upacara ning kaprajaning mengkono mau aja mbok aturake kelawan pun Kakang sabab pendak-pendak pun Kakang Prapta ning negara ing Durawati iki pangrasaning pun Kakang Tan Prabita kaya dene kundur marang Raja ing Mandura malah mongso kala besok yen kula wangsa Ndrawati ana wektu ingkang mirunggan nedya tetinjo kelawan negara Mandura ilang ojigo kelawan pekewu durga masa nggarunggi Mandura rengkuwen Tan Prabita kaya dene Ndrawati Yayi Prabu Kresna matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu dene mengkaten wiyosing pangandika paduka ya Yayi Prabu Ndrawati nunamit pasang kaliman tabit kok ingkang putra ing parang garuda pun sombo kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Wa Prabu Baladewa anak Anung Hanindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti sombo tak tampa ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuamu Mandura tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing ngasantosan kasekecakna anggen jeng ngandika lenggah Wa Prabu ya sombo kaya wis ora kurang kepenak praptaning awakmu ing Mandura Koko Prabu nadan ingkang raipun Setyaki ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Setyaki ndak tampa atur pangabekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kadangipun Kakang garba ruci kula pundinga jimat paripe dayana ing kasantosan mugi kaprayogakno anggen jeng ngandika lenggah yo Yayi Setyaki kaya wis ora kurang kepenak sinuwun nadan ing abdi kepatihan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Kakang Pati Utuh iya kasinggihan mekaten Kakang Utuh wonten timbalan sinuwun
yen piranganing para nayaka punggawa munggahing Yayi Prabu Kresna atur pangabakti kelawan panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging yen to kakang Udawa ngaturi bakti kelawan Baladewa sing gedhe pangapuramu, aku ora isa nampa pangabaktining kakang Pati Udawa. Waduh. Lajeng dosa kalempatan kula menapa? Menawi kula menika nandhang dosa, dosa menapa ing badhe kula sandhang? Mugi parang wambah barono dateng abdi kepatihan. Kakang Udawa, wonten timbalan sinten? Aja katuk ati kajron penampa. Yektine Kakang Udawa ora nandhang luput tumraping Baladewa. Nanging nadyan to, Baladewa wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha ning Praja Mandura. Aku ora bakal lali marang lelabuhaning Kakang Pati Udawa. Luwe-luwe dok nalika padha urip bareng ana ing Widara Kandhang. Ngiyup marang pengayomaning Bapa Demang Sagupa. Akeh ngelmu-ngelmu ning Kakang Pati Udawa ingkang seprene bisa kanggo kinarya cagak tuwak ing kanalindraning Mandura. Luwe-luwe nggonmu ngemong kalawan Baladewa, nggonmu tansah gula wentah kalawan Baladewa, persasat wis ora iso tak itung nganggo wilanganing driji. Lan ora iso tak wales nganggo ukuran apa wae. Mula yen nganti aku nampa sembahe Kakang Pati Udawa dosa apa ing bakal ndak sandang. Luwe-luwe yen ditonton babakan umur sepuh Kakang Udawa tinimbane Baladewa. Mula ora ana jamak lumare ngatasé kadang werda ngaturke sembah kelawan kadang taruna, malah kosok baline. Ora bakal duwe rasa wirang lan ora bakal lowol. Aku ngaturake sembah, sembahku katuro Kakang Pati Udawa. Wela dalah. Mriku estu sinuwun. Yo tenang, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jebuli sik ketok wong awakku. Ora nyono babar pisan neng kene disembah karo Tiyang Agung Baladewa neng omah ming diwaneni bojo. Kakang Udawa iya, iya kasinggan mekaten kasih cakno anggenipun lenggah. Yo kaya wis ora kurang kepenak Kakang Pati Udawa. Koko Prabu sasamunipun keparang astu ingin dados napas asat ingin dados riwe dadosaken guragapan rausing manaipun ingin rayi ing Dorowati pun kresno dini rawa paduka ingin boten cecol ingin sakdering ipun menawi keparang kawedhane ing kathah tumunten kababarno nanging menawi wadi tumraping para kadang sentono miwah kula warga monggo Koko Prabu kula kanthi manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ing Ndorowati Koko Prabu Kresna kula wonten maring adhawuh. Apa ana wigatinipun Kakang Prapta ning negara Ndorowati ya mung sadurunge supaya rada cetha panampaning Yayi Prabu ngene bakal pun Kakang matur nersaning Yayi apa mbok keparengake pun Kakang rada mingset menipun Kakang Swan nersaning Yayi Prabu Kresna. Purbawasa wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Ngono Yayi. Inggih Koko Prabu. Mlong-mlong rambyang ninggang. Driya. Nirwang Candra. Kata Somo ing dias katuritan limut kabyataning pro uci Ram Reming Dri Yoma Nawum Kakowonge Kakawenging bang wiseso om om Yayi Kresna wonten timbalan ing adhawuh Koko Prabu Yayi
Wis watara wektu pun Kakang ora prapta lan sowan ana negara Indrawati. Ora kaya sagedhakan iki. Ingkang niatipun Kakang mung kepengin tetinju marang kula warga Indrawati nanging bareng pun Kakang ngancik tapel wates negara Indraraka. Waduh, waduh. Yai Prabu. Nyoto banget dadi pratandha lamun Yai Prabu kuwi baut ngasta bawat pemerintah negara Indrawati ketitik. Yen ora kliru wis udakara sakwarsa pun Kakang ora sowan marang Praja Indrawati. Kasinggihan mekaten Kakang Prabu, undhak ing negaramu persasat pun Kakang ora percaya marang kahanan negara Indrawati ingkang nembe wae. Ndak tonton iki mau. Liripun kados pundi panduka paring dawuh mekaten Kakang Prabu? Coba to. Lagi sakwarsa pun Kakang ora sowan ning Praja Indrawati. Nanging undhak ing negaramu tumpuk matimbun-timbun. Wiwit pun Kakang ngancik tapel wates negara Indrawati, ngancik ana ing Karang Pradesan. Para among tani padha sesendonan, sesindenan, mikul garulukune garap sawah lan tegale. Usana ora jeneng muka lamun katon ijo royo-royo. Ana ing pinggir-pinggir marga urut ditanduri wit-wit ingkang sarwa bisa kanggo ngiyup marang para among tani. Luwih-luwih bareng pun Kakang ngancik ana ing kutha Gara. Kahanan negara Indrawati luwih becik tinimbang ingkang wis kawuri. Katon resik mongko katon banget kawulane padha guyub rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane manunggal tetunggalan junjung marang derajating ratu Indrawati kacehna kaya mangkono dadi bukti lamun Yai Prabu baut nggone merangoto sagung para kawula dasih. Waduh Kresna, bareng tak pikir-pikir nadyan pun Kakang kuwi luwih tuwa tinimbangane Si Adi ning babakan ngelmu jebul lantip Yai Prabu Indrawati. Pun Kakang tuwa kuwi tuwa tuwas, pupuk brabas, tegese tuwa mung kakean umur. Nadyan pun Kakang padha-padha dadi nalindra ning praja Mandura. Nanging jebul saiki Mandura kalah lintu ditanding karo Indrawati. Kaka Prabu sampun nggadahi pangalembon ing kados mekaten menika. Sedaya ingkang kula tindakaken menika kala wau mboten badhe rancak. Menawi Nara Prajanipun ugi mboten mastuti dhateng sabda tamanipun Nalindra. Mengkono Kresna, inggih jalaran tumrap kula negari ingkang dipun sebat Sentosa menika kala wau menawi tiga-tiganipun manunggal tetunggalan, telu-telune manunggal tegese piye? Antawisipun Nalindra, Nayaka lan kawulanipun. Nayaka menika-menika dados lidah sinambunging Nalindra mboten kenging nggokaken perintahing Nalindra. Tuwin mboten kenging tumindak sewiyah-wiyah dhateng kawulanipun tansah mastuti dhateng sabda tamanipun Nalindra. Semanten ugi Nalindra kedah pitados kaliyan nayakanipun lan ugi kedah saged nindhingi dhateng wewatakenipun Nayaka menika kala wau. Menawi kateman mekaten tartamtu kawula tresna dhateng Nayaka satemah parintahing Nalindra ing lumantar para Nayaka menika kala wau saged tinampi cetha dening para kawula lan sagedipun tindakaken kanthi ikhlas tuwin lair lan batosipun Kakang Prabu jagat dewa Bathara. Mula ya ora aneh Yai Prabu ki pendak-pendak nalika biyen mapan ana Widara Kandhang ora nate mapan ana Widara Kandhang nanging mesti lunga saka Widara Kandhang. Telung sasi lunga saka Widara Kandhang, seminggu mapan ing Widara Kandhang, limang sasi lunga saka Widara Kandhang, rong dina bali terus lunga meneh